Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu ala mursalin ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Ingkang terhormat kanggenipun Bulina Agustina MPDI selaku Kaprodi PGM Istai At-Tanwir. Ingkang terhormat kanggenipun Bunila Dwi Susanti selaku dosen pengampu matkul Bahasa Jawa. Dan tak supenipun kalih rencana-rencana yang berbahagia. Kabeh setunggal mugi kita ngaturaken atas rahmatipun Gusti Allah Subhanahu wa taala sing sampun maringi kita hidayah, inayah lan taufikipun sehingga kita saged hadir dalam keadaan sehat walafiat. Kaping kalihipun sholawat salam tercurahaken kangge Nabi kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing sampun membimbing kita saking zaman jahiliyah menuju zaman Islamiyah, yakni Adinul Islam. Kaping 3 kula temriki badhe nyampaiaken sekedhik tentang pentingipun pendidikan lan ilmu. Napa to kenging kedah damel pendidikan lan ilmu? Amargi pendidikan lan ilmu kalih-kalih niku kagungan penting. Tampane kita mboten saged napa-napa, mboten saged ngertos napa-napa. Ibarate dalan gelap tanpa penerang. Napa to kenging diarani ngoten? Amargi nek enten pendidikan niku insyaallah kita saged ngertos napa-napa, saged merubah pikiran kita. Ilmu pendidikan niku nggih mboten mandang sinten-sinten. Meski sinten niku Kristen, Hindu, Buddha, lan lintu-lintunipun. Lan pendidikan niku nggih enten kathah, enten pendidikan dasar, ibtidaiyah, lan pesantren kalih lintu-lintunipun. Ilmu niku nggih penting. Ilmu niku saking kiai lan guru. Ilmu niku nggih saged diamalke, iso diibaratke wit-witan sing enten uwohe. Napa to saged diarani ngoten? Amargi nek diamalke niku insyaallah hasile bakal enak lan uripe bakal berkah. Cukup ilmu niku diamarke kangge tiyang-tiyang sing boten ngertos napa-napa, sing kagungan kirang pengetahuan. Sebab niku ilmu niku nggih kedah diamalke. Cukup semanten kula ngaturaken nek wonten enten genta-gentunipun kula ngucapaken samudra pangesami. Wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.